beberapa pertanyaan untuk saya tidak penting-penting amat sebenarnya untuk saya jawab karena, tapi untuk mendasarinya saya bertanggung jawab untuk wis kadung rene ya tak jawab di sak iso-iso. Nyuwun sewu Ibu Camat dan bapak-bapak yang di belakang. Aku ngene iki cek rada ketok sing kono cek rada ono perubahan ya. Pak Bupati, saya ini tidak dikenal di Indonesia. Presiden gak roh aku, menteri-menteri gak roh aku, dan konstelasi Indonesia ini tidak ngerti bahwa ono ngelompok ngene iki. Roh tak gak presidennya ono ngene iki. Jadi sudah 4.118 tempat yang saya datangi kayak gini, tapi aku gak njaluk di ngerteni karo pemerintah pusat gitu ya. Aku mek lapor nang Gusti Allah nek aku ki mek koyok semut nggawa setitik air marani Nabi Ibrahim sing di obong. Masih aku dinyek malaikat lapo kon kadek melok-melok memadamkan apinya yang bakar Ibrahim, mongkon mek semut sing kok gawa mek setetes air. Lu aku gak kepengin memadamkan, aku mek kepengin dudono nang Gusti Allah nek aku berpihak kepada kebenaran. Ngono lho mek. Ngono. Jadi Pak Bupati, saya tidak punya wewenang apapun, saya juga tidak pernah dipercaya oleh Republik Indonesia untuk menjadi apapun. Sehingga saya juga tidak punya tanggung jawab apapun. Aku rene iki mergo aku cinta karo arek-arek, gitu ya. Aku cinta karo rakyat, dan ini cuman perjalanan kemanusiaan. Ini semua mergo aku iki hambane Allah, gayanane Gusti Allah. Aku gak tega nek arek-arek mendapat ditimpa penderitaan sedemikian rupa sehingga tak ewangi hatinya, tak ewangi pikirannya mek ngono tok. Tapi aku duduk sing ngurusi Indonesia. Ya, meskipun aku kadang-kadang kepeksa menjawab ngene lho jane urusane, tapi aku duduk pengurusnya dan aku juga tidak kepengin jadi pengurus. Gitu ya. Aku ngene iki sak karepe Gusti Allah ya apa aku nganut. Ngono rek ya. Itu pertama. Jadi saya bukan orang yang punya tanggung jawab terhadap apapun saja yang terjadi di Republik Indonesia. Aku mek tanggung jawab Pak Bupati tahu ku angfusakum wa ahlikum naro, aku tanggung jawab aku dhewe karo anak bojoku. Selebihnya aku gak roh, tapi aku kepingin nambah-nambah sedekah dengan cara mencintai awakmu kabeh ndek endi tak parani, asalkan kabupaten ke bawah. Kabupaten ke atas gak tak parani, soalnya sing diukur iku gak iso diwarasno. Ku penyakitnya wis gak iso diwarasno. Jadi aku gak mendukur. Engko nek tak terusno aku punya analisa macam-macam. Aku duwe pendapat, aku duwe pandangan, duwe analisis, duwe persepsi, duwe kesimpulan dan seterusnya, dan aku gak ngomong dek nisor. Aku gak ngomong belas. Aku lah pokoknya sing penting awakmu aja mate, awakmu aja sedih, awakmu pokoknya Pak Bupati ini lho. Azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'mina raufur rahim, ku tok sing tak terangno nang arek-arek. Dengan cara itu aku mek kepingin ono teori ngene. Ono bis liwat pujon kate guling nang jurang, terus mergo bise kate guling, Gusti Allah dengan percepatan yang sangat tinggi kondo nang Jibril bise iku aja sampai runtuh, sebab ndek jerone bis iku ana wong tuwek situk ndek mburi iku sing wiritan kanggo aku dan atine bener-bener ikhlas nang aku. Mulane dengan adanya orang tua yang wiritan iki sak bis dislametno karo malaikat Jibril. Nah, aku mek kepingin keliling ini memperbanyak wong-wong sing bertakwa kepada Allah ya, menjaga persatuan, menjaga ukhuwah. Muga-muga dengan jumlah semakin banyak sak Indonesia engko melok selamat kabeh. Mek ngono tok. Pertengon mek ngono iku tok. Mulane aku gak njaluk apa-apa. Mlebu koran ya gak tahu, mlebu media ya gak tahu, dan aku gak ada masalah dengan itu semua. Mergo aku gak nuntut dunya gitu ya. Itu pertama. Jadi Pak Bupati, saya mohon izin, saya tidak punya wewenang dan saya memang tidak mau sebelum Allah memaksa saya. Sebagaimana Soeharto dulu saya dipaksa untuk menurunkan, kemudian Gus Dur saya naikkan, kemudian kita Gus Dur dipecat, saya yang menampung dia dan saya yang membawa dia keluar dari istana. Kono aja adek ngongkon aku nang istana, sebab aku nang istana Indonesia hanya 2 kali, kedua-duanya urusan ngedukno presiden. Nek kon ngongkon aku saiki rono berarti kon ngongkon aku ngedukno Jokowi. Aku gak. Aku wis paham ngene lho. Allah punya istilah dzuluman jahula. Allah mengatakan, Pak Bupati mesti tahu wong santri yang fasih ya.
Aku pernah Allah mengatakan aku tahu rek nawani gunung-gunung karo segara karo bumi untuk dadi khalifahku ndek dunya. Mereka semua menolak. Akhirnya sing tak tawakno iku diterima oleh manusia. Anjane menungso iku zaluman jahula, orang yang zalim dan bodoh. Makhluk Allah yang bodoh dan zalim itu namanya manusia. Nah saiki kon takon soal dalan, kon takon soal sekolah gratis, kon soal pariwisata Malang kalah karo Batu sak piturute, kon urusan apa rokok segala macam, itu semua hanya akibat dari komplikasi penyakit yang sedang menimpa kita semua di Republik ini. Iku mek akibat, iku mek loro gatel, masih kok kukur, engko liyane gatel meneh. Karena sing salah iku getihe, sing salah iku nyawane, sing salah iku atine, sing salah iku pikirane. Iki nek tak dawakno kok aku dadi masalah nasional, aku gak gelem wong aku gak melok apa-apa kok. Gitu loh. Jadi ini komplikasi, kan harus ada komplikasi. Diobati jantungnya kena ginjele, ya tak gak? Diobati ginjele kena paru-parune, diobati paru-parune kena lambungnya sapi turute, itu namanya komplikasi. Dan kita sekarang mengalami komplikasi. Ya apa sih karena aku kita harus jelas kon iku ndolek akhirat tan ndolek dunya. Karena ada wasilah, ada goyah. Wasilah itu dalane, corone, goyah itu tujuannya. Tujuanmu akhirat tan dunya. Menurut kon pembangunan Indonesia dan sak dunia itu tujuannya dunya tak akhirat? Dunya. Lah ngono tak wangi mau aku. Wong jelas tujuannya salah gak podo karo aku. Tapi aku membebaskan. Saya bukan Tuhan, saya bukan Nabi. Jadi kon kate runu-runu, tapi aku gak podo karo awakmu. Aku mek sayang karo rakyatmu. Sakno ojo nemen-nemen menderitane. Atiku abot nek sampai-sampean sedih. Azizun alaihi ma'anitum, sebagaimana sifat yang digelarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku rene iki mergo gak tega karo awakmu. Tapi nek kon ngurusi temenan, lho aku juga pengurus nasional ya. Makanya saya memilih kabupaten ke bawah, Pak Bupati. Nggak mungkin saya di kantor gubernuran Surabaya, nggak mungkin. Saya cuman di Polres Kepanjen, oke, gitu ya, pokoknya di desa di Kabupaten Blingsar aku gelem. Karena saya punya percaya kepada teori Allah tadi itu, bahwa sing ngrubah Indonesia ku dudu awakmu gak iso penyakit wis kakean. Lah ngono. Aku saiki takon, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah keadaan suatu kaum sebelum kaum itu sendiri merubah keadaannya. Pertanyaan saya sederhana, afdholiyah tadi, akdamiyah tadi. Sebenarnya pelaku perubahan yang sebenarnya, yang primer, yang nomor satu itu manusia apa Allah? Ada yang menjawab manusia, ada yang menjawab Allah. Kon iso mula mek ngejek dike nandur jagung sih. Iso kon nandur jagung. Sapa sing gare jagung iku cokol? Sapa sing gare jagung kuwo? Jadi kira-kira perane Allah di dalam tanaman jagung pirang persen, awakmu pirang persen? 80-20 oke. Ndak apa-apa, 90-10 apa 70-30 ndak apa-apa. Tapi akeh ndi perane Allah karo peranmu? Nah, jadi aku iki diapa-apakno gak iso ngerubah Indonesia. Aku masih ketemu sopo presiden sopo, mulanya aku menolak mereka datang ke tempat saya sebelum Pilpres sampai sekarang. Karena apa? Sampean gak kuat tak omongi. Aku ini pendapat berbeda. Aku gak setuju Amerika koyo ngono, gak setuju. Korea, Jepang ngono gak setuju. Arab Saudi saya aku malah gak setuju. Indonesia ki ya podo, aku jane gak setuju. Cuman aku lah gak berontak, aku lah gak anarkis. Aku menyayangi wargane, aku menyayangi rakyate. Ojo sampai kon nemen-nemen olehmu sedih, ojo sampai nemen-nemen olehmu fakir. Mulane saiki misalnya kon wedi engko rokok harga termurah satu bungkus itu Rp70.000 nih Pak, ya. Atas usul dari saya salah satu yayasan lembaga konsumen gitu kan. Nanti rokok itu 70 sak bungkus bongko kan ya. Nah, nek arek Jawa Timur ngeten Pak Bupati jawabnya, lho wong saiki saler 5.000 enak iku apa meneh kok saler kok sampai 15.000. Wah mesti enak rokok iku ngono kan. Wong arek-arek kok digudo-gudo, masih rokok iku kok kayak gambar
apa jenenge? Kok kayak gambar gulu bolong. Kok skin iki ono melinyek-melinyek arek-arek gak tambah bayangno ono gambar ngene rokoke jek enak. Cek tetep enak wong Jawa ya. Wong Jawa ya. Lah ngono sih, kita itu orang yang pandai bersyukur. Mulane wong Jawa gak mati-mati, rakyat Indonesia gak mati-mati, masih pemerintah yang gak ada eli, ya. Sik. Masih lho, aku ngomong masih lho. Aku gak ngomong fakta lho ya. Aku mau ngomong masih yo. Iki kan kalimatnya bukan kalimat hukum, ini kalimat budaya jenenge. Masih pemerintah yang gak ada eli, rakyat tetep urip gak karu-karuan. Tetep saiki sing dodol delok niku, sing dodol niku, ya. Angger acarane Mak Iyah kok ngene sing dodol sak embrek. Sampai ono mainan anak-anak, dodol kasur, segala macam. Tidak ada rakyat yang kreatif dan sregep nyambut gawe melebihi rakyat Indonesia. Aku ini gak setuju banyak hal, tapi aku lak murah toh, aku lak gak terus nete-nete ta muring-muring mulu-mulu lak gak. Wong aku iki biyen berdirinya negara ini juga kurang maslahat. Tapi aku gak tak jelasno awakmu, pokoknya pendapatku ngono iku. Undang-undang dasar iku ya gak membedakan antara presiden, kepala pemerintahan dengan kepala negara. Misalnya pasal 6 pasal berikutnya. Presiden adalah kepala upamane. Itu sing gak ada masalah. Kepala negara itu beda sama kepala pemerintahan. Kepala rumah tangga beda sama kepala keluarga. Beda. Lah nek saiki KPK itu bawahannya presiden, terus sing meriksa presiden sapa? Lho wong presiden iku gaenane KPU, kok KPU bawahane presiden. Lah ngono. Itu karena kesalahan undang-undang kita sendiri. Iku itu pun wis dirusak gak karu-karuan, cek gampang nyolong dirubah menjadi undang-undang 2002. Dadi nek kon ngomong NKRI harga mati, wis matek ket biyen kok. Lah ngono. Wis duduk Indonesia sing koyo ngene iki asline mulane aku gak gelem ngurusi kecuali Allah memaksa saya. Gak iso ngurusi perkabupaten sampean gawe apa ae, Pak? Selama sampean di dunia, kon gawe ngene elek, gawe kene apik, gawe kono ya tegak. Kebahagiaan seseorang adalah neraka bagi yang lainnya selama Anda hidup di dunia. Itu pun ditambah tidak berniat baik. Gurung mesti menteri punya itikat baik untuk rakyatnya. Gurung mesti wakil-wakil rakyat punya itikat baik untuk mewakili rakyatnya. Wong nemoni kon gak tahu. Kelompok ngene gak tahu. Acara iki kan kudune dibikin bersama-sama oleh eksekutif, legislatif dan yudikatif. Lah ngono kudune ya. Duduk iki sekarang sing ngadakno arek-arek enom. Makanya aku berpikir nang arek-arek enom iki meneh-meneh kon sing mimpin rek, jangkepono pikiranmu, ya, jejeko pikiranmu. Lah ngono jare Cak Anto. Lah iki gak jejeg kabeh anjane gak duwe niat baik kok. Anjane gak tapi duwe niat baik Jakarta iku, ngono lho. Mulane aku nang desa-desa. Lho tapi perubahannya apa lho? Aku gak iso ngrubah, aku mek iso ngejek jagung kok. Engko sing nyokulno Gusti Allah kok aku. Anggitmu pesawat Garuda sing biyen mendarat di Sungai Bengawan Solo, iku nek gak diewangi Gusti Allah iso ta mendarat di kono gak meledos. Kan lho sapa sing memandu pilotnya? Kan lho sapa sing memandu pilot? Iku tak kandhani kok jaru canum kok klenik-klenik ndasmu menenge ta kon. Gitu loh. Nah, makanya takono sing arek tau krungu ya. Lho iku dipandu pilote, oke. Agak naik dikit. Oke, kanan dikit, dipasno. Terus sing gak tahan pramugari situ terus ambios iku, terus satu-satunya yang mati dia, selebihnya selamat. Nah, mulane arek-arek sing wedi rokok munda sak piturute ya. Aku ngerti penderitaanmu, ngerti kekhawatiranmu. Tapi aku takon, mosok sih kon urip di donya pisan tergantung pabrik rokok? Kon gak iso ta maklar-maklar nopo ta apa ngono ya? Dodol es degan ta apa ngono lho. Jadi yang saya bawa ke Anda bukan perbaikan negara. Wong negara dan pemerintah gak sependapat karo aku gak sependapat karo mereka. Dan saya juga tidak ada di Indonesia, tidak penting di Indonesia. Dan aku juga tidak akan memaksakan diri untuk menjadi penting di Indonesia. Aku mek penting untuk cintamu. Dan engkau penting untuk cintaku. Muga-muga Gusti Allah ngabulno ngono lho, ya. Aku berharap betul sama anak-anak muda ini.
Misalnya wingi demo wis ono arek STM, ono arek SMK, ono arek SMA ya. Gurung tahu kedadian cantok. Selama ya ada Indonesia belum ada anak sekolah menengah melok demo. Masih kok ya ono cacate. Ono cacate. Ono sing direkayasa, ono sing arek STM demo. Masa mau ngentot aja di atur negara. Ya ono ngono nih. Loh, ya aja more-moreng, urip iku ana cacate. Urip iku ana cacate. Sing wangi lah, lenga wangimu nek ambumu lak badhek. Ya toh? Wis silite masya bintang film paling ayu, silite ya tetep badhek. Urip iku ngono iku aja more-moreng. Di antara arek sing pakai jilbab, apa kabeh taat syariat, kabeh salat gak sih? Ono jilbab mergo cek angel-angel. Loh. Dadi anjane ngono iku urip. Kiai yang ngono, ono sing kiai temen, ono sing kiai-kiaian. Seniman yang ngono cantik ya. Ono sing seniman temen, ono sing seniman-senimanan. Biasa, urip anjane ngono iku. Mulane awakmu tujuane iku donya ta akhirat. Nah nek kon wis gak percaya akhirat sejak awal kaya Amerika, Korea, semua gak percaya akhirat. Tahu ta njupuk tambang emas terus Al-Fatihah sik ta njaluk izin nang Gusti Allah. Makanya malam ini adalah acara yang menurut Allah dipuji dan insya Allah diberkahi semua yang hadir. Mergo iki acara sedekah desa. Kudune sing diadakno setiap tahun di Indonesia adalah sedekah negara. Jadi sekali sedekah negara sak Indonesia kena kabeh lak ngono. Ki gak mek icil-icil desa iki sedekah kabupaten yo gak ono to. Kan gitu. Gak masalah. Karena pemerintah pusat aku takon ono ta sidang kabinet dimulai dengan presidennya ngomong ya kita harus hati-hati ya, kalau kita punya pendapat harus sesuai dengan pendapat Tuhan. Ono ngomong ngono. Tahu tak Gusti Allah dihadirkan di sidang kabinet? Tahu tak perusahaan iku njupoki batu bara, njupoki lenga, njupoki emas, terus selamatan sik nang Gusti Allah. Lega ono kabeh mau dicolong-colong, diambil saenake dhewe. Dadi saiki ndek donya iki rek, uang iku tujuane donya kabeh ya ta gak? Tapi ngeluh ndase mergo donya. Lah kon iku lha apa ndolek donya? Wis ndek donya sing kok dolekin donya terus ngelundasmu mergo donya. Cik gobloke kon niku. Nah aku kan ndolek donya kok. Aku kan ndolek donya ket pian. Aku kan ndolek bojo ayu teko-teko dhewe. Mergo aku berpihak kepada sing duwe donya. Lah ngono sih. Kon niku wis ndolek donya, ndolek sugih, ndolek rekening tinggi, ndolek akses, ndolek investor, mari ngono ndasmu rengat dhewe, pecah dhewe mergo dhuwit. Lah ngono. Urusanmu mek dhuwit kabeh, tapi gak ono sing sukses to. Gak ono sing sukses to. Aku gak tau ndolek dhuwit seumur hidup. Aku rene, aku gak urusane kok. Aku kok disangoni tagak karo Kiai Kanjeng, terserah Kiai Kanjeng. Disangoni pira aku terima. Nek panitia gak nyangoni kebacut panitia. Lho masa iso kon nglakoni ngundang arek saene kae teko Jogja duwe anak bojo nggawa gamelan saene kae terus gak sampean sangoni iku sampean menungso ta setan kok ngono. Tapi tidak ada transaksi. Yang ada adalah tepo seliro satu sama lain ngono rek. Masa ana dayo gak kok sugih wedang, apakah dayoe nuntut wedang? Ngono lho urip iku. Nah saya memakai akhlak, saya tidak memakai transaksi ekonomi. Jadi sampai saiki aku gak tahu duwe konsep sugih ta melarat, gak tahu. Aku gak tahu kepingin sugih, aku gak tahu wedi melarat. Terus pokoknya aku nganut nang Gusti Allah ya apa carane. Wong buktine apa? Aku nek ndelok bojo sapa sing gelem karo aku? Penggawean gak jelas, gak duwe kantor. Seniman iku apa sih? Ya cak antok. Seniman itu pendapatan itu kondilak gak jelas ya, lah gak jelas. Jadi aku iki biyen ketemu bojoku iku jenenge Novia Kala Menjing iku ya. Aku harus Kiai Kanjeng pentas di Senayan, ya di Senayan ya. Terus pas bulan puasa terus buka bareng nek ngarepku ana Novia. Ketoke kok cocok karo iki ngono atiku. Langsung tak lamar, gendeng to. Lha ancane gendeng sing arane aku gak gendeng sapa? Langsung tak lamar terus aku didoni lho baru kenal kok sudah ngelamar-ngelamar cuh niku. Loh, dia lupa
ilmu kimia. Kalau ludahmu menciprat ke muka orang lain, maka zat-zatnya menyatu dunia dan akhirat. Rek, aku gak ndolek lho, wallahi gak ndolek lho, aku duit ya gak ndolek. Kayak apa ndolek duit? Duit sing kudu ndolek ikon. Iya ta gak? Kerja keras dadi wong apik dipercaya orang lain, otomatis duit melayu nang awakmu. Ya ta gak? Timbangane kon ndolek duit akhirnya ditangkap KPK. Ya ta gak? Lah ngono. Nyun sewu rekor terbanyak loh Malang iki rek. Ya, aku gak ngersuloh dan saya senang mereka ditangkap, saya senang mereka masuk penjara karena itu adalah proses yang baik untuk keselamatan hidup mereka, betul enggak? Bayangno kon nyolong gak ditangkep. Lah elek sih. Nyolongku sing apik terus di penjara, langsung di penjara itu untuk membersihkan hidupnya, betul enggak? Jadi ucapkanlah selamat. Kirim WA karo bapak sing sekarang ditangkap. Selamat ya Pak, gitu. Sampean sedang menjalankan proses kebenaran, betul enggak? Ngono. Nyolong plus gak ditangkep sama dengan nyolong kuadrat. Ya tak gak? Nyolong plus ditangkep plus dipenjara sama dengan 0. Ya tak gak? Ngono, lah enak 0 saya dimana utang kon, ya. Ngono. Jadi aku ndelok urip iki jam lain ndelok Indonesia iki jane akeh sing aku gak setuju. Pendapatmu mengenai Bung Karno gak padha karo aku. Nek tak buka ya sakno awakmu. Pendapatku mengenai Pak Harto gak padha karo awakmu. Pendapatku mengenai Gus Dur gak padha karo awakmu. Apa pendapat tentang saiki gak ono sing padha karo awakmu. Nek tak buka aku sakno kon-kon iku wis gak duwe dhuwit. Penggawean wis terancam terus tak ceritani sing gagal tambah stres kon. Akhirnya nyoban nyabone bendino. Gitu loh. Jadi teman sekalian, hidup itu tidak seperti yang dipikirkan manusia. Ya, hidup itu tidak seperti yang dikonstruksi oleh ilmunya manusia. Hidup itu lebih luas dari itu. Min haitsu la yahtasib. Awakmu apal to? Mayyatakillah yaj'al lahu makhrajan. Wis diwaca surat At-Tolak ayat 2 dan 3. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Beli 1 dapat 2 dari Allah. Engko diwaca dhewe. Wa may yatawakkal 'ala Allah, beli siji meneh, awakmu tuku ning nganggo takwa oleh loro, nganggo tawakal oleh loro. Wa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Iku rumus jelas dari Allah. Dadi aja nek wedi karo ekonomimu, jadi wedi. Sing penting sampean obah terus. Sikil digawe mlaku, tangan digawe nyambut gawe ya toh, pikiran bergerak, angger aktif mesti ana rezekine. Allah menjamin. Wong binatang melata saja dijamin oleh Allah kehidupannya. Apa meneh menungso? Apa meneh anak buah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya ta gak? Nek sampai kon menderita nemen padahal kon cedak karo Kanjeng Nabi, sing gak trimo sapa? Kanjeng Nabi dhek mesti demo munggah. Ya napa karep sampean iki arek ngono kok. Akhirnya dikai gas air mata, ngono karo malaikat.